Raji. Eh. Monggo, Bapak. Pak Suraji. tenagane iki mau soalnya. Oh. Nak ket mau kita gur kibot toh. Enggak, kamu habis minum jamu ya Mas Herman ya? Disetting meneh ya. Mas. Ya. Enggak, aku sengaja bentarin tok pintu, Mas. Kowe kok mau lanang wedi karo wong wedok. Tahu kenapa sih, Mas? Kamu kalau di belakang panggung berani, Mas? Nek ngarep ora wani, nek ning mburi oke. Iya, ning buri ya, Mas ya. Oke. Sing ngasih penceng. Halo.
Oh Iya. ya, Mbak, alhamdulillah. sekarang alhamdulillah ada tobat Mas. Mas, mertobat ya Mas Penceng. Saurung dijemput ya Mas. Juga teruntuk nggih Mbak Laras nggih, selamat sore Mbak Laras. Ya. Ngerti ora? Aku main roll laras toh. Hah? Main roll laras toh. Foto aku wong loro di EWA, arep nyusul. Mulai ngerti kayaknya sengkuni di WA. Tak buka ta Mas. Yo, lanjut ke. Pak Suraji, pripun Pak Suraji? Heeh. Bapak. Oh, cek ngobrol Mas. Heeh, Cik. Tekan Bue, mbok bue. Pripun? Oh. Kita kan ngendi mau Mas? Tekanan. Stasiun Tugu. Stasiun Tugu.